Keren yang berotan tahap 2. Kurang lho iki. Nggih. Kurang lho. Iku ora ubanterno. Heh. Ora puter sithik are. Tambah sithik kok. Oh. Sing iku malah cas kebek lek iku. Sindik ing iku. Malah. Heeh, sing iku lho. Enggak jan. Kurang banter ngrimbo sithik-sithik ngono. Nantar ya? Apa nih? Krumen. Ini 16 tangki entah aku lagi. Coba. Coba ya. Dianjur belakang aku lagi. Lagi toko aku. Lagi toko aku. Kira ini? Mbak rana 500 kok. Murah gak? Nek, kok gono malah larang lek? Dibene. Nama? Kira? Nama to saiki kok nggo 6. Kira? 6. Nomor saken dibene ngene. Buangkan. Nomor aja sing. Yo urung anu mah urung ana cas ha. Urung ana malah. Sampe dikek wis bapak suwene. Sing adol iki kangane Mas Rudi kok. Iki? Heeh. Agar pesen ya diterno. Aku dus. Iya. Ya kok ben pesen. Iya entang ringan kok. Iret. Iya, kore sing muter ku lho. Iya. Ku puter pol diborot. Ngono ku wis nimbangi kompon. Sudah disemprot. Gulma yang sudah disemprot dengan racun kontak.
Wis nyuara iki. Manuk ora. Hah? Eh? Ini nekel tak terima manuk emang. Ya itu sih nekel. Suspen tak mantap.